nek kepethuk tawon lah kudu wani ngentup. Monggo tawon ki nek ngentup keri entupe. Yo kowe ngentup sik. Ana aku ngentup nek ya entupku keri. Nek ora ngentup malah irit. Irit dengkulmu. Yo wis aku ngandel nek kowe iku Bobo Werkudara. Juk piye? Ora kok jenenge ngono. Anak Werkudara kok wing aku ngandel nek wing Werkudara penak temen. Tapi kowe kudu ngetokke bekti. Tak kandhani. Jodipati kene iki arep ketekan mungsuh. Kowe kudu manut sak reh perintahku. Nek kowe ora manut reh perintahku, tak cuthat kaya werjit. Lho. Ngerti werjit? Ora goblok. Werjit kuwi cacing. Ku tak cuthat kaya werjit. Tak sorok kaya woh. Lho. Ning nek kowe netepi dawuhku, tak aku anak. Yo, manut. Kowe genti lungguh kene. Aku lek ku jaga nang dhuwur Baluwerti ngono ya. Brone aku men weruh musuh sing arep teka. Yo, manut deh kene mapan kene kowe. Koko Prabu Bathara Kresna raharja rawuh wonten Madukara. Ya pamujimu Yayi Arjuna. Yayi Kresna padha Basuki. Pangestunipun Koko Prabu Baladewa. Oh, kandhak Bregunduk. Angger Prabu Dwarawati raharja. Inggih pangestunipun Paman Durna. Kados pundi Koko Prabu? Menapa sampun priksa kawontenan negari Ngamarta? Ndadekno pamriksamu. Pun Kakang iki mau wis tumeka Ngamarta. Yayi Prabu tata-tata sedya utusan Madukara. Nyuwunke dhaup Pancawala. Inggih. Katungka pisowane Petruk ingkang kula utus Angka Wijaya kasunyatane sing tekan kono Petruk nyasi prisa Yayi Prabu Puntadewa yen diutus Yayi Arjuna mbangkarke dhaupe Pancawala karo Pregiwati. Inggih.
Lajeng Koko Prabu, Yayi Prabu trima ora apa-apa, ora duka. Ora kaget mboten Koko Prabu. Oh, kandhang Plegunduk menika saking daya kula. Mandi daya kula angger Prabu Puntadewa trimah ngatur nggih mawon. Pertanda yen berliwati jodoh dapipun Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu menapa boten wonten ing nderekaken dumugi Madukara. Kalangan Dimas Werkudara, Dimas Nekulasdewa nanging ana sak jabaning tarup lenggahe. Jalaran kaya ora bisa dulu iki mengko kepiye. Gatotkaca, Antarja, Setyaki nderek kabeh. Nanging durung munggah pendopo. Inggih, wis ora perlu kuwatir Dimas, yen pancen Bathara marengake ora ana sambi kala. Pelajaripun abdi mban. Bomban teko nang ngarepanku. Kepareng monjo atur Gusti Raden Arjuna. Sowan kula kejawi nyaosaken pangabekti ngaturaken duta penglawung. Duta kongkonan penglawung Patyana Rajapati. Rajapati mboten wonten. Nanging wonten kedadoan ingkang bebayani. Kedaton wonten Durat Maka. Ana maling aguna. Mriki apa kang didusta sanes bondo donya. Nanging Durat Maka wani nggibang. Momongan kula ingkang putra Endang Pergiwati. Sapa malinge kula dereng tepang. Ingkang menika kula sumanggaaken. Jaja muntah pindha kinetap netra kocak ngundarandir idep mangala cakra oh kandhak Plegunduk aku ora trima kuwi Janaka maling aguna kudu dipikut kula sumanggaaken. Aja kowe kuwatir aku saka Ngastina nggawa wadyabala. Para Kurawa uga. Nanging kadang putra Pandhawa ya kudu sabiyantu. Aku kuwatir nek malinge iku ana sambung rapete karo kowe ngono lho. Ala sirnane kowe nampik manten Ngastina. Sambung ngantos kuwatos mangke putra kadang Pandhawa badhe kula dawuh. Angger Prabu Baladewa, monggo Kurawa Pandhawi mikut Durat Maka. Monggo kula dherekin bawan. Kahanggro seru sesumbar lindu geter kang bumi gonjing gumaluduk guntur ketuk gororeh goro-goro pindha belah bumi gunung manggut-manggut jala triumop mawalian penyune kumambang
Brin kowe sing jenenge Janaka iya kowe sapa jajalanat ana wigati apa keparinging dewa aku kudu mati saka tanganmu aku njaluk dalaning pati ora watak Janaka mateni wong kang tanpa perkara rene aku karo kowe ora duwe perkara kowe aja gawe dak-dakaning perkara aku moh minangkani panjalukmu nek kowe ora gelem mateni aku kowe sing tak pateni ala sirnamu gawe cindrakaku kaprakarsa pusaka madukara tampan ana timbakno lekani atiku wis arep teko. Tak delok saka dhuwur beteng ngene wis ketok. Ting gedabiah. Juk piye? Kowe mengko nek ditakoni meneng wae. Ora usah ngomong. Kowe jenengmu sapa? Meneng wae. Kowe nang kene ngopo senengke wae. Nek kono perintah kowe semingkir. Aku arep mlebu kono ora etuk. Pokoke terus tok tandangi. Tok du kumba sirahe. Tok ning aja tok pateni doan. Ming tok gawe loro wae. Tok jeweri kupinge kena. Tok dedeli sandangane. Sandangane tok dedeli kok diguang kiwa tengen kene ya. Engko sing ngopeni aku. HP barangnya aku ya arep. Ya ora ketang 500 sih. Kok kowe ngerti? Aku wingi nemu e. Nemu kuwi dinyang 300 karo kancaku ya. Yo. Wis pokoke tok papake sakaremu. Waton ora mati ya. Tak delok saka dhuwur beteng ngono. Sajai malinge iki siwane Gebang Perkiwati. Kowe sapa jenengmu ha? Ngendi pinangkamu? Ora entuk omong aku. Meneng wae aku. Kowe jenengmu sapa? Omahmu ngendi? Karepmu. Piye Jayadrata ora wangsulan? Mangke gek bisu niku. Ora entuk yo. Ame ngumak-umik ngono. Nek pancen kowe ora gelem ngaku jenengmu,
ora ngaku papan wae. Ora idak-idak. Oh, lah nek mani miloro aku tak piloro gendi kowe. Ayo, tandangi Jayadrata. Prajurit Gustina durak-arik sandangane dedeli kabeh. Dursasana mengarek cawet tok. Bebete lalang. Ih seneng aku. Dit piye Bapak Werkudara? Wis rampung wong. Kae sing arep teko mbebayani. Satriya iso mabur. Ning kowe nek takoni tetep meneng. Ora kena kowe omong. Ya. Nek kono ngantemi kowe ora kena males. Nek kono wis akon, ayo maleso. Terus tok ithik-ithik ngantek kemekelen wetenge kaku. Aja tok piloro ya. Ya, tak delok iso kaduan. Ora iso kepara nyata kowe ora iso guneman. Iso ora tuk yo. Iki Gatotkaca. Luweh. Kowe sapa? Keterangan pancen bisu. Ora semingkir ditakon dosa. Untir gulumu. Malso. Ayo malso. Kon males tak ithik-ithik ya. Anakku tenan iki. Tok gapake kae mau. Jare kon ithik-ithik. Tak ithik-ithik nganti kaku wetenge. Akale mlaku ora iso ae. Weh, domba. Ya kuwi anake Werkudara kok ngono kuwi kok. Apa perintahku tok tindakke. Ha iki sing arep teko meneh mbebayani. Kowe kapak-kapakno ora kena males. Ditakoni ora sak omong. Yo. Ku nek kono wis omong, ayo maleso, ngono. Terus tok sikep tok cemplungke segaran kuwi lho. Segaran kuwi lho. Sing kaya blumbang kuwi. Iya ning wis segaran kok blumbang nang taman kok kowe iki. Yo. Tak delok iso kaduan. Iki malinge kowe cah ngendi? Sopo jenengmu? Bisu ora iso omong. Lalu tak kampleng. Iki wong-wong apa? Diantemi menteleng wae. Kowe kawiwiranku. Nyoto digdaya.
Maleso. Maleso cemplung ge segaran le. Candrai kang kakang ninggal wae goleki Bapak Werkudara dhewe aku atujune ketemu aku kowe ninggal wae to Kang nggih cilaka keterangane maling sing dianggep bisu iki kowe iya aku dadunekke bisu ya ben ning dawuhe Bapak Werkudara aku ora entuk omong-omong kok. Bapak Werkudara iki sapa? Lah ya bapakku kepiye to? Wis ketemu Bapak Werkudara, wis nganggo gelung orang nganggo kucir. Werkudara kok kucir. Werkudara iki sing tak cemplungke segaran iki mau. Duh, kuwi musuh. Dawuhe Bapak Werkudara, aja males. Nek kowe wis sakon maleso cemplungno segaran, mung tak sikep tak cemplungi segaran ngono. Mila cilaka. Nek kowe maido aku tempile kowe. Ya ora. Dadi kowe wis kepethuk karo Bapak Werkudara. Wis ning urung kepethuk Wa Prabu Kresna. Alrung. Lah saiki tak tepungke karo Wa Prabu Kresna. Ayo. Tak suwanke Wa Prabu Kresna. Ora nganti Bapak Werkudara ya wis menggunang kono ora kepethuk ya. Kakangku ya kuwi sing ora urus aku jemplungke mlumbang malah dijak mrene sabar dhisik to Werkudara Antarja kawula Nun miturut ature Dimas Werkudara sing mbok kanthi iku maling aguna sanes piye to menika kadang kula Dimas Antasena. Purwane kepiye? Dimas Antasena menika putranipun Rama Werkudara. Patut layan ibu Dewi Wrangayu. Putranipun Pukulun Sang Hyang Baruna. Nalika kepengin ngambamu Sudarma, Pukulun Sang Hyang Baruna pikajenganipun Antasena kedasaken tata krami basa krami ngertos nyuda negara mila pun lermaken wonten sapta bumi kula ingkang kapitadosan mulang nanging kula mulang tata krami angel sanget nek kula kasar wani nek kula halus nggih mboten iso mlebu piwulang kula mongko pancen digdaya sanget
Lak sareng ngamarta wonten Tarub Agung pancen kula tilapaken. Lah kok dumugi mriki miturut aturipun mambet gandaning bumi ing Ngamri Arum miturut ngendikanipun Eyang Hananto Buga lajeng jedul. Menika wau ngeyel-ngelan kula. Saged kula pikut kula sengadi sowan Wa Prabu tak tepungke karo Wa Prabu mekaten ingkang kula sumanggaken. Antasena, aku iso piye iki? Wa Prabu. Apa wa? Kowe kuwi putrane Werkudara. Ha iya, aku Bathara Kresna dulure tuwa Werkudara karo aku iso Wa Prabu. Oh iya. Kowe wis kepethuk karo Werkudara? Wis. Urung, ya mengko dhisik. Werkudara kuwi kaya ngapa? Gagah gedhe dhuwur ning ora gagah. Nyeluncing kaya pecut. Ora kuning, kulitane ireng mbegusuk. Kayak brengose teng celintir. Ora nggo gelung ning kucir. Nganggo sarung embyeng. Mengko gek Petruk. Ora Petruk piye to? Bapak Werkudara, aku goblok. Mula aku dawuh apa-apa manut monggo petuk Werkudara. Werkudara ki iki ki mungsuh. Mau tak cemplungke blumbang mau. Kula sumanggaken Wa Prabu. Ya. Bagong, nun tak kongkon. Golek ana Petruk. Oh nggih. Mudyar saiki Petruk. Petruk. Kok geruguh, Truk? Aku lara, Bang. Lara apa? Ndasku ora kena nggo mlaku. Timbali sinuwun Dwarawati, ku nek tekan kono kei dhuwit. Ora iso. Ora pengen dhuwit to? Ora. Daturun aku akeh lara. Oh iya. Matur sinuwun Dwarawati, Petruk sakit. Lara apa? Saiki matur karo sinuwun Dwarawati, nek Petruk wis mati, ngono ya. Ya? Oh iya. Matur sinuwun Dwarawati, Petruk pun mati. Sing ngomong sapa? Petruk. Oh, kleru. Sing mati ki Petruk aja ngomong kok Petruk. Truk, waduh, kleru lagi matur, Truk. Piye? Aku matur Petruk wis mati. Aku sinwong kaya kebacet kok ya sayu to. Alah tekan ngono ora mung digantung 3 tahun kok. Rewel. Nek aku mati kowe seneng ya, Gong. Nek senenge ora seneng, lega. Ora seneng kok lega. Wis tak tekad-tekadane. Ngimpi ketipan daru putus lotre 100.000. Piye? Dua lolo. Piye? Ora montore mabur. Aja nyenyak karo sedulur. Lur kilil kombange janur wendo jomono hukum gantung 3 tahun. Rane aku mati wis seneng ya, Gong. Alah ora wurung kok, Truk. Lho, kowe Petruk? Nggih. Kowe ngaku nek Werkudara. Sinten sing criyos? Antasena. Lah ya iki Bapak Werkudara. Ndi rak ning kucir, ora ngeblung, ning sarung embyeng-embyeng. Kowe iki meneng wae sik.
agek dilanjrat kok kowe. Nek pancen Petruk ngaku Werkudara, Antasena gawe cilakane wong akeh. Petruk dukung pati. Mudhar ora kowe. Piye nek kowe dukung pati Petruk kenging? Alah, badange Petruk mun mambune sepira. Ning Petruk tumindak kaya ngeten iki. Demi kamilujenganipun Ndara Pancawala. Kula njagi kamilujenganipun Ndara Pancawala. Cobi nek kula ora ngaku Werkudara, Kurawa semanten kathahe nyepeng Ndara Pancawala. Napa Ndara Pancawala mboten lebur, mboten ajur kepadane. Bisa selamat Ndara Pancawala merga Ndara Antasena. Percaya nek kula Werkudara. Kula didhawuhi napa kula dawuhi napa-napa tewentang. Mula nek pancen Petruk dianggep luput, mati kena. Ning Pancawala kudu mati. Ngaten. Pergiwati mati. Bagong urip, urip. Aku ora melu apa-apa kok. Piye Werkudara? Iki gemantung kowe. Nek Petruk tok hukum pati, Pancawala kudu mbelani. Wah. Ya. Aku terima ning pisan siji iki. Nek besok bali meneh ngati-ati. Dimas Werkudara wis trima dadi luputmu entuk pangapura. Entuk pangapura. Iya. Piye, Gan? Pancen lidah itu tidak bertulang. Kok ya urip ngono. Petruk kok, Gan. Antasena. Piye? Sejatine Werkudara iki kae Petruk jenenge. Oh, Bapak Werkudara kowe? Iya. Aku ora iso basa. Kowe gelem nampa ora? Nek kowe ora gelem nampa aku ngamuk. Ya, tak tampa. Kowe ora iso basa krama? Ora, malah nek basa Indonesia aku ngerti. Malah ngerti bahasa Indonesia, ya bisa. Ngomong-ngomongane karo aku. Zaman iso bahasa Indonesia, logat Jakarta iso. Ya bisa. Coba aku goleki kowe, ora ketemu. Gua cari lu gak ketemu, pinter. Aku goleki kowe ngantek kelunta-lunta. Gua cari lu sampai kelunte-lunte lu. Malah iki mulan rapik. Lunte ora lunte iki. Oh tak arani nek lunte. Oh kowe kuwi sing budhek kupingmu. Ya syukur bejo 1000. Yen mengkono Werkudara mangsa bodho. Nggonmu ngrenggo putra-putramu. Kresna kakangku iya. Antasena Antarja semenya sawetara mbok menawa ana kewajiban ingin kudu tak rampungi inggih Sendikawa. Bujung-bujung Gandharwa ngaken jajalanat nyuwun tulung Koko Prabu.
Gandharwa ora bakal ngancam cintra kamu. Ning ana syarate menapa? Kowe mangku anakmu Pancawala karo Pergiwati. Pasrah pati urip. Nek kowe ora gelem pasrah pati urip, mangku anakmu Pancawala karo Pergiwati ora bakal bisa tentrem Madukara. Gampange kowe kudu rila Pergiwati dhaup karo Pancawala. Inggih ngestakaken dawuh Koko Prabu. Tinggal tata-tata nganggo busana sarwa seta pasrah pati urip karo jajalanan. Janaka patenono. Nek kowe ora saguh mateni, kowe sing tak pateni. Monggo kula atur mejahi. Nanging sampun ngantos Janaka piyambak menika anak kula Pancawala. Pergiwati ugi kula aturi mejahi. Oh inggih, kula inggih nyuwun pun pejahi. Mboten kantun layan Paman Arjuna. Simanten ugi kula nyuwun pejah sareng kaliyan Kanjeng Rama. Dupi midhangit sambatipun Pancawala Pergiwati. Saya alit kadulu. Badar jatining wujud nata ngamarta Prabu Puntadewa. Wah! Kembang popong sari mulat tratipang rerayungan tratemas pacar banyu lumalengkung rumambating liyan maweh semu kang mawur raras kalebatan kula nyuwun pangaksama Koko Prabu kengerayi sampun rumaos lepat nanging sak mangke lila lair batus
anak kula Pertiwati kula dhawuhaken kelayan Pancawala lamun to jeneng para wis enget yen Pandhawa iku sejatine ora bisa pisah kowe ngerilake anakmu dadi mantuku banget panarimaku Arjuna Koko Prabu kula Yayi Koko Prabu keparing anekseni kesaganipun Arjuna mengku putra mantu Pancawala estanipun Yayi Janaka gadah lekas ingkang mekaten menika saking prabawanipun Paman Pandhita Druna ingkang menika Yayi Prabu sak prayogi lerem wonten Madukara kula badhe pinanggih Koko Prabu Mandura mangertos Dimas Arjuna sawetawis nyimpang saking margi leres amargi kenging pebawanipun Paman Durna ing badhe ngrisak rembakipun Yayi Prabu Puntadewa lan Arjuna anggenipun bebisanan. Ngrene samangke Dimas Arjuna sampun kengetan kalepatanipun Kurawa kula sumanggaken Koko Prabu. Wiwit wingi iki aku wis mikir janji aku melu Kurawa iku ora urung kewirangan. Sekeca lenggah Kurawa ora minggat saka Madukara labrake. Paman Arya kula nggih Paman Arya Paman Durna tekan Madukara niki gawe perkara Pancawala rembug dadi dibubrah. Nah ora urung nandhang wirangan kula isin ngumpul para Kurawa sak menika sampean bali mboten Dakumara go bali Kurawa ora bali labrak oke ya ayo ngerdro bali ya Antik Bima kena suyaka Sudibya sawara-wara Sapa satriya gagah Werkudara kowe Prabu Sakra Sangkara Ndi Kresna ora manut tak boyo nang negaraku sedya tak rodo peksa ora minggat upah. Wah! Wah!
Purna gatining carita Pancawala Krama Antasena takon bapa dadi srana tumuruning kanugrahan ya sabdaning Hyang Widyasa puja Santi Jaya Jaya Wijayanti yogya dadi srana tentreming jagat raya.